Mangga Pak Hajat, Pak Hajat. Ria Irama. Akan disanggulkan. Pak Hajat, Pak Hajat. Acara hajat sekaligus birthday party. Birthday party-nya Pak Panitia Hajat. monggo, panitia. Gonta-ganti pasangan dudu berarti senok wadon lumayan. Pengen duwe wong lanang di asal bisa kelon tapi emang anak walon. Sing sugih wis dialami Liwaras. sing duda pernah nyoba sing jagake jaluk ning kosan dadi pengen luru kayang Dapur padang Soma.